yang mande. Yang mande. Kayak sini sitik yang ah. Lambemu kok atas mentah ya? Ya atas udah wong cagak di ambung. Wah suwe-suwe iso edan iki suka nak ngene iki tutuk-tutukno. Dek, Den, foto. Apa nang ah? Aduh ngopi Den. Lewawe mbok gini ah. Kopine cespleng. Mosok iya aja ngabis aku lho we. Saestu Den, menawa nak Yayang Mandel lewat metu kono, kan ya lumayan. Omonganmu sing terakhir tak setujui. Wis rasa kesuwen ae mangkat cak iki rono. Ayo Den. Oh. Wis piye iki? Tanduran dijogo-jogo kok malah dipangan penyakit. Aku wingi yo dungu-dungu sembarang bahan pokok yo mundak. Kadang aku nandur kok yo panene kok ngene, Cah. Ngene anak zaman sekarang kok kon pengen tani. Piye pamarentah iki? Aku aja Cah. Belum. Ajak kopi ya. Coba itu, yo. Lamo, bambang. Tangan-tangan sih bisa ngono iki. Napa? Ya wis biasa, Pak. Koyok ngene kahanane dadi petani. Sembarang pupuk larang. Wingi rego gabah yo anjlok. Tekan kacang ijo koyo dipangan tikus. Ngene kon iso ape nglamar di mandeg iki piye, Jan? Piye perasaanmu, Pak? Wes tah, rasa dipikir. Soalnya yo kamarentah yo koyo ora peduli yo di petani dhewe kok. Nggo petani sak Indonesia iki diperhatekno to. Negarane dhewe bakal makmur, tapi yo piye meneh wong dhuwur kae dumlalene janjine wayah calonan. Angkat derajat petani. Bungure Alah praketek. Nek wis dadi dinyuk-nyuk nganti remuk. Ibarate dele sing wis dadi tempe. Ya wis kudu tak lakoni senajan ngene kahanane, Pak. yo wes saya melaku. Bagas dik mandamu. Bahas, Pak. Ning warung kopi ae. Ben cair masalah yo. Ayo. Wah, iki wis 7 dina nglakoni jejakno sak komplotane kopi ku yo. Mesti mah yo niku klepek-klepek sesuk roh aku. Aku ora kok mbako, yang kono ae dadi gak apa-apa. Bos, gawe lapo mentek telat ki. Ane bos, tapi ya udah ngerasa ngopi. Lah gene. Tapi ya duit lah aku udah mikir bawa itu bos. Oh, ngono. Tenang oh, iki lho aku bosmu kiti sing terkenal duweni duit unlimited. Bakal jajakno awakmu kopi. Oh alah bos. Saya kira pengen kayak duit mau. Duit jajak no. Lah kok duit duwe iki kok. Lho iki lalagan tak gaji no. Kaya duit wae. Kowe apa ora pengen tak jajakno iki mau? Oh siap bos, jelas gelem iki. Lah ngono mantu aku. Mesti iki mau kowe durung ngopi to? Ya bos, anjir aku duduk ngopi re. Cocok iki. Wis ayo saiki do ngopi. Hawane iki wis kudu ngopi aku kok. Nak menawane kepethuk Maihoni Yayang Mandel. Oh siap bos. Wis ayo saiki mangkat.
Mbok, es mbok. Ya, Sek. Mami, ada Mas Bongo mau jajan, Mami. Tuku apa nggak? Mbok, es kopi mbok. Iji. Aku kopi wet, sing anget. Ji. Loh, biasanya lah kopi nang tumben es sih. Lah iki gak biasane kok. Iki utekku lagi panas yo mbene es sampe adem. Oh iya, saya. Ini sih. Nih. Monggo niki ese no, Bongo. Iki Den kopine. Iya, Mbok. Monggo dijak riyen. Lah iki yo atis. Iso adem iku teke. Yuk, es susu sirup. Aja manis-manis ya. Masalah wong wis manis. Leh, dia ponmu manis-manis, wong pahit lho kok. Mesen apa ki yo? Enak yo. Lek kene iki sedek ada lengkap pokoknya. Ya wis es sirup wae nang ngono yo. Oke, siap Pak Indah. Lho lah, ana celeme ndek toh ning kene. Iki mesti tampang-tampang diutang, Pak. Kok tak terima kopi sak gelas kanggo aku ora ana apa-apane. Ngalah ngebon ae blagu. Asem iki. Paling-paling kowe mrene ya golek gratisan. Ira toh? Nggih, Den. Monggo niki ese, Pak Bebek. Wis Pak Indah. Gila do, tumbuh sese, ora usah ngurus-ngurusi dapuran dhek ora usah. Ya, Pak. Tumbuh sik. Sik, Pak. Ora ono critane Mas Pahindo tek luru gratisan iki. Lho lah apa aja geger kene iki. Tak dengono kon njogo kok do geger wae ket mau kok. Ayo, Buma. Yo, es sirup agung siji. Oke. Es sirup hijau. Oh iya iya iya. Lho, celeme ndamban glekok sawah. Tampang-tampang mesti lah ape do ngebon no nang warung iki. Nah ora ngono delok gratisan. Monggo niki ese. Lho, es durung tak ombe langsung tak bayar kencreng. Ya yo. Oke. Tur kepenak meho niku nak amben aku ki. Alah, lagi entek 6.000 dadak dudono aku. Yuk, es yuk. Lho, kombi. Wis dimesen es apa durung mau? Kene tak bayare. Durung. Lah kok jajan panganan burung. Tak bayarno. Es apa? Es susu yuk. Aku barang yuk, susu gandul yuk. Ki wetengen yuk. Lho, lek bolomu sing siji nang ndi? Wong mendem letre. Asik.
Wes sakur demek apa iki engko tak bayari. Tenang wae. Aja gelem wae diajakno blekok ya rene tak jajakno. Wes aku wae, aja gelem iku wae. Ngene lho, karo Mas Paindo wae. Mulai wareg ketemu. Wes ngene wae, lek Paindo teng bayarno esku. Lelekmu Kiti sing bayarno pangananku. Oh, siap. Nyambi susumu. Nyambi kambi susumu gener gendul kematangan. Lah iki ya kewetengan tenan iki. Wes gak usah kakan ngocah-ngoceh. Soal Dik Manda, iki jelas calon makmumku. Dapur-dapuranmu apa diarepi? Wis ra iso, sing jelas kuwi calon ibu dari anak-anakku. Lah, ndak kowe iki diarepi karo Maihoni Mandan. Jelas-jelas iki Maihoni Manda ki masa depanku kok. Wis ayo metu saiki. Sapa sing berhak untuk Yayang Manda? Ayo, saiki duwe. Ayo no, metu. Ayo. Siji wae tak wani karo aku. Sik, lah kowe wani wae karo sing duwe Google. Ya anak kuwi aku sorry. Malah ra ketok ning YouTube malah aku tas do viral aku. Wes ayo kene, lekok karo Telemendi. Maju kabeh, ora wedi aku. Oh iya, Pak. Wo, maju. Wes do, ora usah do. Aku nakno PRT mah dipecat kulo do. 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 Wah, tenan kadene ora usah. Wes ayo rene kabeh. Entuk ora RT-ne teko. Wah, dipecat pisan kulo do. Ana apa iki, Bang? Sepurane te, ora usah melu-melu wae iki. Ora usah melu-melu wae te. Iki ki urusane cah nom. Rasa melu-melu wae te. Lho piye nek iki? Aku RT kene kok ora oleh. Maju wae di Telemendi. Ayo. Aduh. Pak RT rek duduk iki ngene. Pak Bebang, parane ora Bebang. Siapa? Ngapo gendang kayak kok numpak pit lap-lapan kayak ngono banter iki. Oh, digo papok ngono. Lap-lapan. Rono rene kok. Oh, Apa lapor, Pak? ono apa? Lapor. Ono apa? Monggo narak sik, narak. Jangan ini. Itu. Yo. Apa? Piye mbang ono apa piye? Raimu tak ngerti peteng dendet iki. Kene wae iki. Sepurane yo, Pak. Ewe. Kacamatane sampean iki dereng dicopot. Oh, maklum. Pak Lurah. Alas mau bambur mau Pak. Tak mau bisi apa ah? Jebrang besi. Kopi iku bang, kondo ombe karepmu. Piye iki? Ora ngerti aku rek, Pak. Kadung ngorong tenan aku rek. Ya wis. Ngomong ngono apa sing sebenere? Ngeten, Pak. Ono gigir gede. Hah? Nduk warung kula desa iki. Gigir gede. Ya. Warung kon desa kono kae. Yo. Oh, yo. Lah piye? Muntur saiki. Ya wis saiki kesuwen kok selak do upruk. Ya wis, saiki ayo meluncur aku sing sebagai kepala desa Gang Geblak. Ndok kono kan mesti akeh kerumunan. Ya, Pak, ono. Tetap patuhi protokol kesehatan. Ya wis, aku tak jiko masker, netbox, sanding TV ku mau yo. Yo. Aku sisan yo siji. Oh, yo. Oke.
Mumpung Pak Lurah ra ono, kopi tak ndekno. Yan, pembunuh Om. Mas Kiko, Pak. Ini masih dhisik. Carane piye, Pak? Ya ini tembang. Lho nang kono. Oh, Ngene ya, yo ora iso. Biasa wong kono. Iki gowo. Langsung nang TKP. Yo to langsung ning TKP kono. Pak. Iki pancen udah. Anu iki. Nah, buset. Pak cuma kita. Malah. Pak nang apa kowe? Nek aku ki Pak Ndi. Pak Burino. Ayo. Ora kene. Ojo. Lah piye? Buri Pak. Oke nih. Ya. Tak sisik. Ojo ndi? Wis. Burung. Wis ndang. Oke. Gas kun. Nah. Woi, jangan anarki. Woi, padha kowe. Aja geger gede kowe. Ora teko. Ora teko, ora teko. Woi, apa iki, woi? Pak Lurah. Dua Pak warung iki. Padha kere lho, sudah koyo ngene. Ora aku Pak ki lho bocah-bocah mdu nakal, Pak. Wis ra kuat ngatasi aku. Yang penting Pak, lu Pak, dekok kalih. Bu, Pak. Ora aku Pak, ku lho Celemendi amban dekok sawah Pak. Wah, mboten kula, Pak. Niki lho Celemendi kalih kuwuk. Kula mboten melu-melu. Wes ora usah duding-dudingan. Wes ora gelem nggo masker. Iki wayahe usum Covid-19. Teh, lho dudumi masker. Siapa? Nakal, masker apa? Demi. Iya. Pak Ijo, blek dhewe iki kandhanane. Iki mana? Ora enggak kan Pak. Lho, wis sapa nang motor aja arti nang? Dari mana Pak? Suwan Pak. Lho sapa re suwun? Aimen, lho Pak. Iya. Bang, wes. Iya, Pak. Iki cek bumah panas-panas, cek bumah ning jero warung kowe. Ayo. Ayo, bumah ayo. Nah, iki Pak. Bumah. Marai temperjak bojoku. Wes piye dudeme-demetan. Wayahe usum Covid. Kae rodok. Ora duduk sing adu. Eleng ra. Jarake minimal 1 meter. Poli Bang Maju Pak. Hei, iki di. Nggih, Pak. Ya, nek kan yo apik, ngera, suasane adem. Nggih, Pak. RT. Iki mu awal permasalahan iki nek opo? Yen ngapunten Pak. Kula mboten ngertos. Kula lagi teko, Pak. Sing ngertos niku Pak Bambang. Oh, Bang. Kowe kemukan sing ngerti. Awal ceritane kok ana kejadian geger-geger lho kene iki mau. Ya jel diceritakno karo aku. Ngeten lho Pak. Oh, ngono toh ceritane. Ya wis saiki bocah-bocah telu iki pengen dirampungke masalah secara keluargaan ning warung kene apa ning bali desa. Nak ning bali desa engko malah nambahi wirang-wirange sampeyan-sampeyan dedekke gegere keluarga. Ning nak cara aku yo setuju dirampungke secara keluargaan nek warung kene. Nggih, Pak, teng mriki mawon, Pak. Lagi Mas Sukoco wis setuju. Gari Mas Mugidi karo Mas Paindo. Piye kowe gari? Nggih, Pak, kula setuju. Wis, saiki kan wis do setuju kabeh. Mas Sukoco, Mugidi, Paindo. Wis ayo saiki do salaman. Ya wis saiki kan hawane wis do adem kabeh, kepenak to? Saiki kowe teh tak iki tugas karo Bambang. Napa? Panggilen Dik Manda karo ibuke ta bapake ya kena ning warung mriki. Sakniki, Pak. Nggih, ndang mangkato saiki. Oh, Biar nggih. masalah iki clear.
Sakniki apa? Nggih, saiki. Sakniki ra? Nggih. Sampai enggak? Riko wong aku tok tugas. Pakai apa ya? Kesel aku. Saiki. Sesuk wae lah. Saiki. Oh, saiki wae saiki. Tak tugas. Apa tugasmu? Lah apa? Lah, ngerti ra kowe? Ngerti. Ora takok kowe kok. Duh, terusan piye tugasnya, Pak? Telokno Dik Manda ambek ibuke kon rene. Anak ibu iki ono? Bae wis. Bae. Enak Tamu bae. itu wis. Ya wis ono. Ya, oke. Siap, Pak. Laksanakan. Teh, ayune teh. Sopo kuwi teh? Sopo yo ngono teh? Saya ngerti kan. Ora arti. Wis ada Dik Manda. Oh, iku tuh sing jenenge Manda iki. Teh, iku wis demi masker. Sinten, Pak? Kae Manda karo ibuke. Oh, nggih. Laksanakan, Pak. Dik Manda kalian ibuke. Terus kalian masker nih. Tunjuk ya. Ntar alien. Nggih. Wan Putri kelinggir iki. Nggih. Oh, iki ta areke jebule iki. Ayo jebule kok. Cah. Monggo, Duk. Monggo pinarak. Nggih, iki. Nggih, Pak, saderenge kula nyuwun ngapunten, Pak. Lah niki kula kepanggih teng mriki enten apa sebenere, Pak? Iki ngene yang ceritane lah, yang kulino jangan Pak Lurah. Iki ngene lho, Dik. Ceritane. Nah, ngeten ceritane. Saiki ngene, Dik, Mas. Minangka awakmu sing direbutke karo bocah-bocah telu iki kowe milah sing endi? Ngapunten nggih, Pak. Mas Sukoco, Mas Mukidi, Mas Paindo, kula niki pun enten calone. Loh, lah sinten Yayang? Oh, ngoten to ceritane. Sebenarnya ya ibu kula ya pun nyaranke kula nganggo milih Mas Sukoco, Mas Mukidi kalih Mas Paindo. Nanging kula ya pripun meneh, Pak? Kula pun enten calone. Oh, ngono to. Saiki Mas Sukoco, Mas Mukidi, Mas Paido wis do ndungu dhewe to ceritane. Nggih, Pak. Sakniki gilirane ibuke Manda. Ngeten, Bu. Zaman saiki kan wis modern. Ibarat bahasa cah saiki iku zaman no, Bu. Wis gak zamane Siti Nurbaya. Ya wis gak zamane Gudel anut kebu. Nanging sebalike saiki kebune sing manut Gudele. Ya kuwi anak. Wong tua tergantung anak, Bu. Nek anak wis padha seneng, wis duwe pilihan diri-diri, tur wis saling padha tanggung jawabe, wong tua kan mandungani lan mangestoni. Kan ngono to, Bu? Nggih, Pak Lurah. Impun Pak anak ngoten kula tak wangsuli nggih. Oh, nggih, terus. Set, ben set. Iki diterno. Oke, Pak. Laksanakan. Siap, laksanakan. Wong lanang pancen menang milih. Nanging wong wedok kuwi menang mutuske. Mas yo. Mas Sukoco, Mas Mukidi, Mas Paindo.
milih Dik Mande. Nanging kan keputusane ana ning nggone Dik Mande. Nggih, Pak. Lah dene rejeki pati kuwi wis enek sing ngatur. Ya kuwi sing gawe urip. Allah Subhanahu wa taala. Wis cukup. Ngono wae. Masalah iki wis tak anggap clear, deal. Wis ora ana permasalahan meneh. Nggih, siap. Ayo sareng-sareng maca alhamdulillah. Bareng-bareng nggih. Nggih. Alhamdulillah.